Mergane piyai kakunge mbok tuwa dikeki apa-apa gelem ae. Kaya contone kowe wis tuwek barang kok jek golek cah SMA ku lho. Ya contone ya iki contone. Soale wis tuwa iki mending ngene-ngene terus. Contone lho iki. Lah kok wong wis tuwa kok polahe kok gaplek pringkilan. Kowe tak kon rene tak kon nembang lho kok malah ngunek-ngunekke lho. Conton iki lho. Oh, aku lali ya, Dek. Jek ngapura ya, Mas. Ngono. Meropok aku. Iya. Sing tak simpen fotone suci. Foto kula Kang Mas. Lho nek aku ora ngomong ora apik penak ning ati lho. Contone niki. Lah aku ya krungu kabar saka kanca-kanca jare karo cah SM. Walah solo gingsul. Ora apa-apa sing lapuk sisan malah. Hatiku nandang wuyung. Jan, iki lho nek disoting Cinandra saka Mandrawa kaya kowe Mas disoting wong loro Mas. Mas. Putune malah elek imen. Kene. Nah, yang Cinandra kaya apa, Cah? Joro Sando. Hah? Joro Sando. Joro Sando. Patih Joro Sando. Wah, kapiken kuwi. Gagah. Iya, nek kaya aku tokoh anu film jaman ndek ben. TVRI. Kuncung karo Bawuk. Ya. Kuncunge kene enek. Iki jek enek. Wong wedok kok seneng lakon kuncung Bawuk. Kae lho film sing gundul karo cah wedok. Lah ngono kuwi kok. Ndek men kene. Dadi pemaku kuncunge kowe Iki wae. udah. Wonge cilike gedhem. Yen awan ora mangan lamun bengi aku ora bisa turu. Wedem. Kaya tunggale kuncung mau. Heh? Kayake. Wong ngene wong tembang eloke kaya ngene kok senggaan kok niki. Senggaan kok yes. Lamun bengi aku ora bisa turu. Yes. Sing duwe banter banget. Oe. Nyawang suci gawang-gawang. Kaya Kaya apa? suyu. Kaya kok ayu. Lah aku mau muni Ora nggo es, kuwi nek es ora apik. Ayu. Nek asu kuwi kok nek aku ayu. Dasar ayu. Nah. Wong wedok anggere nggon lambene iki. Piye? Ngono ki tandon. Sik nek kuwi jenenge nek nggon pelajaran bab anu tubuh, anggota tubuh. Wong lanang kuwi anatomi tubuh iki wong lanang ki titikane jempol. Nek kaya jempolku. Ya jane gedhe dawane mekane ku lho Mas sing ora nguwati. Jane etok gedhe dawane etok ning mekane ku lho Mas. Lah iki jempol ya meko barang iki sing akon sapa? Dasar ayu. Nek wong wedok titikane? Titikane lambe. Dadi nek kaya aku ngene iki ya Apa meni yo rada ya ora kok. Kowe iki kok mencap-mencap. Iki mesti anggere kange teko. Lah apa enek nyawane kok iso menggak-menggok kok ngono mangsane kok.
bocah manis yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandang tresna jan nurut kuning lengkong sapa wonge sing ra nandang uyuh mandeka sak nggon-nggon tak tututi pamujiku wong ayu muga sliramu ora bakal lali najan sewindu gon ya penak ya Mas. Penak. Untung ki sing nembang ya baut dadine ya dindep. Baut anggere ngene iki genep sak pupuh ngene iki terus ya mulih modar ya. Tresnakmu bakal tak tunggu. Jenenge seniman penuh kreasi ngene. Kreasi. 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 Cah nom-nom ki biasa inovasine kudu akeh ben ora juarei. Renovasi apa to? Inovasi jarene lulusan sarjana kowe mau. Kowe ki sekolah mbayarmu apa? Dek renovasi elek-elek SPD nduk. Sarjana pendidikan. Kondo sapa? Lah kuwi mang sekolah pedodel. Percaya iki. Rasa tresna ora sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandang tresna janur kuning lengkong sapa wonge sing ra nandang uyuh
langgang tetes sing tresna menika katuraken Kang Mas Pono ingin nembe kemawon kundur saking Jakarta. Pamutiku wong ayu muga sliramu ora bakal lali najan sewindu